Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pemirsa. Jumpa lagi bersama Mak Jum Channel. Ki mau mendunge peteng limengan ki pemirsa. Kalau mendunge kaya ngono kae lor kulon kaya ngono kae. Ki siaga 1 nak neng desa ki jelase sing diucapkan yo selamat tahun dadung pedhot. Ngono ki carane sing diucapkan niku kuwi nak mendung limengan. Dadi nak neng desa ki nak enek ulur-ulur ngono kae. Ki agak disoraki selamat tahun dadung pedhot bayani. Halo guys, Gibran di sana guys. Gibran di sana guys. Weleke pemirsa iki lho. Wiwil brambang kaya ngene iki. Wong tani iki weleke nemen. Iki padha seru-seruan ki Om Yok, sitoke Om Yok. Sitoke Om Yok, sitok wiwil. Selamat tahun dadung pedhot. Kalau mendunge kaya ngono peteng dedet lah kae lho kaya ngono peteng. Yo, piye le? Piye le? Selamat tahun dadung pedhot. Ki japane wong desa ngene iki pemirsa. Dadi nek enek selamat tahun ki ulur-ulur. Dadi nek disoraki ora sida nebo ambyar ning dhuwur, nek disoraki selamat tahun dadung pedhot ki japane wong kuno biyen. Japane simbah biyen ya lek ya. Kuning ya kok. Lho kuning iki Mbah Las. Ya ya Mbah ya. Kenangan ya Mbah ya. Japane wong kuno nek enak ulur-ulur selarat tau dadung pedhot to Mbah? Heeh. Mbak Nana bakal Dadine mbayani. Sing ning dhuwur wireng ngasri dawa ngono kae lho pemirsa. Nek gak ngasri dawa ngono kae jenenge juga selarat tahun, jenenge mendung peteng. Jenenge selarat indek. Lah nek nyelirit dawa kae jenenge selarat tahun. Sayang le Mak. Mak sayang Gus. Mak sayang sik iku. Moh. Kuwi objek apa wiwil, Mbah? Ning tak ding tak ta, ning tak ding tak ta, ning nang tun tang ta ning tang ta. Deng tak deng tang deng tang deng ning deng tang deng tang deng ta. Dong din tang dung tak plok tiba kok tak plok. Tiba-tiba wis turun. Ikut apa gak? Piye jajal neh tak dung dang dung ding. Berambang melambung tinggi to. Yo tak dintah ki bangkaane wis amoh ki bangkaane. Ngono apa yo? Kalau selera tahun dadung pedhot ning setan. Pedhot, mendunge lelimengan kaya ngono, mendunge mentiung. Tiung mentiung karisa mancung siji kandulono. Wis terusno lanjut Om Yok, lanjut wiwil. Saya ini wiwil mau icir guys. Tak. Wiwil itu dia temanku wiwil. Saya mau wiwil ini dulu. Ya picir, lah panenan iki ora payu pemirsa. Jirene brambang larang tapi nak putih-putih ora payu. Nek putih payunane kur 10.000. 7.000. Ini gitu. Saya mau cir besok tanggal 13. Wiwil. Nanggonku sini guys. Bareng kacelu. Wong tani welek ngene lho pemirsa wong tani. Temen. Loh hei. main sosorono. Apa telan iki koyo kram lho Mbak. Iki kram, iki gak apa-apa. Ini cara jenah, iki gak kuat. Tapi gak loro.
Maksudmu Tos loro. oh kram loro kram ya kan loro kram. Loro. Nek loro kan Gak apa-apa, Pak. loro lho Mbak. Heeh. Kram kan nek kram kan mergo loro. Gak iso tindak. Ini gak iso tindak. Tak kira lemes gak kuat tok. Gak lemes. Yo yo paling kram Ajib tenan Pak Nur. kalau mbak rasane ngono. Pikiran kos pikirnya ini tak gaji ke 40.000 saiki arep ngaken tali di perawi 6 juta. Lah terus sing bulan pertama tak kampli gak 30.000. 30.000 anak 30 kilo perawi. Ya. Alhamdulillah. Ya Pak Nur. Sudah nanti Pak. Ya petak omongno to. Ini Ya. Kok tak mau Padahal, ya. kita aku ini mak. Menduk peteng dan surak ngono ku ilang to. Ya. udah mikir apa? Mbak Thailand Mbak Sri. Thailand napitan iki saya diingat jerok sana. Hah? Berarti padha ngene iki Mbak Sri. Ya. Iya, tapi Los kan. padha ae. Orang kampli wan. Larang ora? Orang kampli labane Sariji. Lur wedok. Walah. Terus tahun rambiar. Kawani yang ngomong. Andum duit, andum duit, andum duit. Ya anu to mak. Kepiari ya kepiarno, kepiari. Aku gak mau duit kan kepiak. Ini kepiar. Di omah rang buat libat totalan gini. Kayak piro? Tak kira nek 5 sasi entek piro? Tak berapa ya? Bener. Tak berapa ya? Saya gua bromong. Mau 20.000 lah. Terus tak beli 50.000 sisane lebokno kanggo sasi ngarep aku. Prengat prengut dulur mikir apa? Nyuse nyuse. Bendang ini aku kok ibu. Apa? Bambing. Tadi Mas. Kamila apa sapa iki? Nur. Prengat prengut dulur. Aku iki 2 tahun mikir ngirim yo apa? kan. Mila Sasa. Siap. Nur Sabila. Dulur pedah Sing apa? nomor loro sama Mila Sasa. Timbang Eh. dulur sing Nek gembira. omongan yo mbane blubuk. Yen gembira dulur panjang Mbak yuswa cak ngelamun ayo guyu Kawatin ora. Piye jane? Pak anak ayo gue mak guyu biyen. hahaha. Saya kan dinginane Intan dikene nek kan bayu. Kayak aku lali sing pesta bengi sapa. Bisa tak mek kertas ini tak. Masa enak tenan ke, Mbah? Terus nyatet susu kan. Ya aku susu diinane ra dindeng Ayo aku rebutan. guyu Alah jangan kan ra timbang dine saya. sesah dulur ayo Rasa padha apa, Mbak? guyu. Dan kan saya ra dine. Tapi kan wis dikek to Mak Yun. Ngono kuwi nak nganggur iki diceluk. Nggo Intan sing biasan lali lah aneng kae Intan terus Intan nak sing nyelengno lali ngebleng. Neng Dey. Kan bidukan kayak Pak Min to ya. Demek to kan. Anu, Mek demek jenenge galang ngeprank maju Mek. Wes ngono, terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada. Tunggu tinungo, semoga pinaringan sehat, jaga kesehatan, pola makan, tidur yang cukup, siapa tahu awake dilebut nyambut gawe pemirsa. Terima kasih. Dibersani terima kasih like, komen dan subscribe-nya. Moga pemirsa sehat, selamat dan Yusuf, penuh barokah, diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan senyum ceria dari Mak. Amin yo. Yo, neng di selamat tahunnya, Mak. Yo, neng di. Neng di yo, neng di. Selamat tahun Dadung Pedut. Selamat tahun Dadung Pedut. Dah. Peh,
kaya ngono mendunge pemirsa. Ya mendunge oh, rewel. Udan kalau mendunge kaya ngono pemirsa. Ya. Kaya ngono.